Sampeyan wis tau ngerti Mas Jendra ta, Tang? Sampun lah mau pun kenalan ya. Pun kenalan. Nggih, sampun pun salim-salim. Nggih. Ya apa? Mas? Alhamdulillah nek iso kenal Mas Jendra kena bejo piyaine lembah manah meneng Nggih. kaya ibuke. Gerapyak, Mas, Gerapyak aku. kaya ibuke. Alim kena kaya ibuke. Meneng kenceng galeng upama wong mlaku ngono turut ndalan kaya ibuke. Iya ta pokoke bapake nggo nelek ra apa-apa lho. Yo ora kok terus nggo nelek. Ini maksudnya Rata-rata tuh mirip ibunya ya Mas ya. Presentasi ini 60 mirip ibunya. Ora ngerti sing cilik dhewe kok. Blejet bapake. Mergo nek ku gawe tak bismillah ping 7 murgo padha aku. Oh iya layak bocah rada kemaki ya Bu ya. Iya. Komplindi pancen. Iya kaya bapake. Ngalor Ngidul. ngidul ngalor ngidul tepung gelang mungka cilik Saipo. Saipo bunga hara aku Cek kok iso gali-gali ngene ya, Rek. Kemayu. yen mulih bakal tak pondok. Jangkep bawanipun. Adikmu saiki kelas pira, Nduk? Kelas 2 SMP, Bapak. SMP. Nggih, Wis- alhamdulillah. Iki mau melu ora? Derek tapi tidur. Oh, tidur. Nggih, Bapak. Wis ndalang wisan. Nggih, alhamdulillah sampun. Ya, gila, bapake, ibuke seniman, anake seniman. Nggih. Aku dalang, bojoku sinden duwe anak ya iso ndalang. Nggih. Sing ora pas ki lek pengibut duwe anak germo. Awin. Ora ngono. Nah, langgam ya, Nduk. Nggih. Digarap sik nganggo gamelan Bali kaya iki mau. Meh padha. Nggih. Ketukane meh padha. Saman karo belajar nggih. Oh, nggih siap. Mergo Pak Kangkon duwe gamelan Bali. Iki warisane saka almarhum Ki Entus Susmono Bupati Tegal ya dalang kondang Indonesia. Oh, nggih luar biasa. Alhamdulillah. Ya, Bermanfaat nggih, Pak nggih. Nggih, kaya entuk pusaka, Nduk, tenang. Nggih, leres. Nggih, ya. Coba iki nyilih garapane Satria Laras Tegal. Yuk, dados para kanca.
yang Jakarta jebol ora ketemu ada kelinci kok jameda aku terus melinang Semarang kelinciku was ada lah jebelane kerasa kasani montang menting rakati-ati aku dhewe kangkep. Yang kedua dangdut Yunita. Jebol ora ketemu ada kelinciku aja neto aku terus melinyang Semarang kelinciku was ana lah jebelane kerasa kasani montang menting rakati ati aku dhewe kangkepan. Ini garapane saka Satria Laras Tegal Nduk Intan. Anji luar biasa. Enak sekali Bapak.